iso panggah runtang-runtung wong loro ae to. Halo pahlawan. Pahlawan kesiangan pahlawan tenanan jare. Pahlawan kebaikan, Bu. Nuwun ya. Karen, ya Bu. Nuwun aja. Iya. Awakmu malah ngene iki piye to ceritane asline? Ya biasa, Bu. Aku ki pengen dadi wong sing bermanfaat. Sing iso guna dadi wong-wong ngono kuwi. Aku ki Cita-cita mulia ngene. Arep tulung sing tanpa pamrih lho. Jos. Gila ngene lho kancaku tenan re. Mulane to, dadi wong lek iso kaya aku iki. Oh, yo ora iso no nyil kabeh kon kaya awakmu yo ora kenek no piye to cah iki. Piye to kebaikan padha ndak iso? Lho, lek kebaikane iso, tapi lek kon kaya awakmu yo ora iso to aku gedhe dhuwur ngene. Awakmu kuru koyo ngono. Aku yo gagah ceklik di dhuwure yoan kok. Lek kowe pancen gagah, Bu. Diomong Sakmene kaya bekecot ngono kok gagah. Bekecot iki. Adal. Berarti sing ngeteri galon karo banyu nata-nata ning warung awakmu to nyil. Terus sapa neh? Ngono ki sapa neh? Lha ngono dadak gawe topeng. Ban kuburange awakmu. Terus sapa neh? Ya panggah Mas kita, Mas ganteng lho. Terus awakmu dadak gawe topeng nyapa? Yo karepku ki aku ki ben go superhero ning TV-TV. Berarti awakmu yo cyber. Cyber. Lek kuwi aku jajal liber tebak, Bol. Tapi kabeh sing semono tak lakoni sing tak hirani mek siji, Bol. Apa? Sandangan iki cemplok. Nyapa sandangan ceplok? Lah wong masalahku lho, Bol, sabun. Kan sabun iki cemplok tekone jere padha karo nek kancane. Lah kok ambune iki gerih, lek nek kanca-kancane lho wangi. Meneng nyil. Kuwi ngono sing kleru irungmu. Ora kleru lho, Bu. Malah bener irunge unyil ku lha asline. Kok bener piye to, Rin? Tekokno sing diambung apa nek sing kok ambu sandangane apa lho, Nyil? Kuwi lho sing tinggi ning jero lho, Bol. Kuwi ora gerih lho Nyil ambune. Apa to, Ren? Terasi. Beh, Basreng. ya kuwi mirip-mirip terasi iki lho, Ren. Lah asline terasi kuwi kok gerih. Basreng, Rin. Basreng ki apa to, Bol? Basreng iki panganan snack cilik-cilik ngono lho. Ya nek sing pedes, nek sing biasa rasane tapi enak. Kuwi ambune sing ngono kuwi. Mosok to, Bu? Iya, nek dilek tuku. Alah, yo mae wong-wong ku eneng. Mosok ki panganan nggone ning jeruan to, Bol. Lek dipangan ambune Nyil padha. Oh, ambune padha. Tapi, Bol, hiranku ya. Yo cemplok ki apa lek terus sabun ngono ki ya, Bol. Apa terus digecek ning ndas gerih ngono plunge. Ngengkel ndas gerih ae. Gerih to. Kok mumet aku malah. Apa yo ditukokne basreng? Alah. Yo sing bener ndas nyambik lho digecek. Ndasmu. Wes rasa mbas kowe yo. Ngopi ya, Bol. Yo ngopi yo. Ning ndi ngopi? Yo prak yo mae brantas ono akeh kopi. Sing penting gratis. Lah. Purun. Iki yo nulung-nulung. Nek lek panggah gratisane kancane iki ya moh no. Yo aja ngono lho, Bol. Ngono ki yo pahlawan iki kok penono. Aku numpak ngendi kok iso kene no. Kuat iki rombonge. Tenang ae lho. Sik sendal kulo. Ini carane. Apa aku tak mlaku to? Lah, iki kesuwen ku lek mlaku. Hati lho, Ren. Iki wong ganteng-ganteng lho, Ren. Wong pahlawan. Iya. Kayak gini ya iki motorku iki. Jamaah aman macet ae lho. Bensin yo full. Ngono jare karo didandani bar dolo. Nyatan yo panggah ae. Kayak piye lho? Ada omah. Iki macet nek ning bengkel gini ya Totor. Dadi orang repotne aku. Terus sing tak otak yo apa ngene iki ngaku ki ora iso. Ki sepi rene umat blas.
Lah, ya cemplok. Gini lho yuk kok mandek ning kene. Macet ya? Genah macet ngene kok dadak takok lho. Ya piye mek kon genane lho yuk. Ya tak kira lek mandek ning kene iki arepe goleki apa ngono kan ya ora ngerti. Ju tak bareng ya yuk. Montore ben kene. Gari tak ning kene ya aku. Mau iji barengi penak-penak. Jadi banget ning kene panas-panas ki lho. Ya bene, bener panasan timbang bareng awakmu. Kuwi amen kesurupan yo. Wong iki digolekne ditambakne ngendi-ngendi ora mari-mari. Bakno usut punya usut penyebab iki gampang nesuan lho yo. Terus jawamu aku ki kok padane karo tanggamu ngono ya? Lah sampean nesu ora to yo? Ora lek nesu, mek males. Males terus nesu. Apa hubungane males karo nesu? Lah iki? Lah jute sampean males terus nesu ta saiki nesu-nesu ta? Ini rajane yo. Lah iya, lek ngene iki montore tinggalen lho yo. Saiki tak barengi. Rasa repot-repotmu liya kono lah. Wis to, tak terne sampe omahmu yo gratis. Lah mengar ning ndi apa kang ndi? Ya aku ki yo nendi-nendi lho yo. Ya aku mungkin tas ndeloki proyek kok kene kok kono ngono lho. Iya ya, lek iki lurah, wis seru aku ki. Lek iki repot ngurusi masyarakat. Nah, bener kuwi. Iki tenan bareng yo. Nek kene iki kaya akeh kaya kurang-kurang iki kaya angker ngono gampang. Wong sene kene makane motor iki gampang macet ngene iki. Terus lek ora ndangale, wong iki kesurupan. Tapi lek sama sir kesurupan ki ya ora apa-apa yo. Nek kene wae ngono lho maksudku. Tenan to? Ki aku ki apa tau ngapusi to yo karo sampean. Kok bareng tenan ya? Ki apa ya anakku tawa-tawa lek ra tenanan yo? Aku tak bareng. Salam maruku. Boleh ta yo? Yo ngono iki ya rada maju ngono lho yo. Sasirku ikhlas apa ora barengi lek ra ikhlas aku ki tak mlaku wae. Tak kira ning kene ben kesurupan. Siap yo? Ya. Aku banter lho iki. Rada maju lho yo. Sasirku kok cedek-cedek mambu aku kok. Iya sembarang. Piye? Sido bojo telu jan. Kok abot men rumah sakit. Coba lho. Wis gerang iki di pola mbok sing aturan. Wis gerang-gerang lho, ora bayu lho iki. Lah terus? Wis nyapa urusane? Kok iso montoran wong telu kulo nyapa ngono jawamu. Lho, Kita happy ya. Wong kekancani yo ngene ya, Bol. lho yo. Rumaket ngene iki. Pengen ini nyampe? Pengen Mbak kene. Arep kene bisa Pak lho. Ora. Lah Lah aja ning arep ring pelek kok. lho yo. Kok nek dhuwur kene kena abul. Mau sampean sing takbir ngono Pak. Kene. Ya. Aja kau-kau ren tapi. Lho, ora Ngene ra apa-apa. sedeng Si lho. tongkas kene dik sedeng ngil kenyih kuwi. Kita susah apa to? Lah yo. Lah yo, lambene kena dikuntrit. Lah iya. Sito. Raine nglumpuk. Kowe iki wis tuwek-tuwek lho, umurmu ku lho wis meh 30 nek sing 40. Ngono ki gawe pola mbok sing umume bature ae. Oh, Lagi. sing ngomong lek iki nom-nom ya sapa? Lah iya. Tapi aku nombol. Lah kok Kok masalah enom tuwek enom teh. Masalah senengi ora merduleni umur, Pak lo. Sak senenge sing duwe umur to nyapa kok sampean ngatur.
Nganje. Lah iya tau balik rene nek. Iya. Padirin cendaan kata-kata. Ini kok malah aku. Ndak bisa begitu Nubah. Arep ngopi iki. Lah iya. Ngopi Los, ngopi iki. Ngopi gratis. Kok iso? Iki anak buahku lho kuwi sing bayari aku lho kuwi. Nyilke. Lah wis bayari pro. Yo urung wayahe. Lah ya urung wayahe ra usah sik. Ih, Wong sedhet wong kae Pak ora runtuh-runtuh. Kongkon ngejak-ngejek. Roh petuke wong telu iki ora ketedak. ki tong gedhen ya Ren. Iya. Mau melok numpak kene, ayo. Wis tau nyul kan mudun melok aku ah. Ora iso. Apa mudun ku? Ora ngono lho, Nyil. Kita sebagai kawan iki ndak sportif niku ora apik. Lek sportif ki panggah wong telu ngene iki. Nah, aku lho Pak Lo. Lek sampean sing ngejak unyil, wong loro ki ya kudu dijak. Nah, aku sportif Pak Lo melok iki. Wong sirku nyil arep tak antemi, kowe gelem tak antemi wong loro. Nyapa? Kok antemi iki? Ora apa-apa lho, Bro. Adewe solidaritas kok. Nah, Lah, saiki ngene lho, Rin. Lek kono ngontam-antemi masalahe apa dhisik ngono lho. Lah iya. Masalah genahne sik Pak Lojo mek ngontam-antem. Terus anak kuwi buah, urusanku lho, anak buahku kowe mudun nyil karo aku. Ora iso ngono Pak Lojo. Mengke ae kadung solidaritas berteman. Sampeyan ngejak sitok kudu ngejak kabeh. Tos sembarang solidaritas Rita. Mudun kowe nyil. Teh, Dino timbang pateni kowe. aku kan mudun tapi lek karo bosku aku manut engko ora dibayari bulan. Yo. Tapi ras nyoba ngopi berarti. Sik to Ren, tenang sing tenang Ren iki masalah tak selesai niki kita masalah jeru lho Ren. Mandak kopi regane piro lak tukokne pirang truk yo. Bukan regane piro, Pak Lo. Tapi nilai persahabatan kita ya betul ya. Yo lek ngono kowe gak solidaritas nih. Walah Ren kok tak susul wis. Berarti. Ora usah disusul Rita. Ayo. Karo Miren ya wani kan. Wah. Yo ngono aku ya urung ngopi lho. Golek ilmu iki lho Nah. iso telu. Lho ya. Ngono ke lho Pak Lo. Teman sejati ki ya wis ngono kae. Iki enek apa to Pak Lo kok Ya wis mulya. Loh. piye neh to iki? Kate iso kon mulih iki. Ora guyon. Kita tak teko. Sing ngentasi cuciane cempluk sak sembarangane terus musim banyu. Iki sapa jajan? Jujur. Aku Pak Lo. Terus karepmu ngono ki nyapa? Sampean iki piye to Pak Lo? Aku ki arep dadi wong sing bermanfaat kanggene wong liya ngono lho. Kok nanje. Ngono iki. Engko liyane kuwi ndek enek to. Ora enak. Ngono kuwi terus niatmu ngono ku lho karepmu ben diwah wong apa niat nulung tenan. Ngene lho Pak Lo, aku ki lek ben diwah wong apa aku ki gawe topeng Spiderman kae to. Topeng kresek kae kok. Yo ngono kuwi maksudku ben joroh wong, aku ki bentuk iki unyil ki berbuat ngene, karep tak delik tapi nyatane yo kabul mirin roh ngono ku lho. Aku Iya. kan yo ndak identitasku wis tak sembunyikan. Alah sembunyikan apa nyatane ya konangan ngono kok. Konangan sing klambine pancet, Mbak Lo. Ki nyapa lho aku iso ngalih jawamu. Benjo terbongkar. Karepku yo bejo terbongkar kok kira aku maling lho aku gawe aku lek nyenyet to. Sampeyan arep nyandi. Bingung nyil aku. Pak Lo, tapi aku ki yo gumun karo yu cempluk lho, Pak Lo. Nyapa? Lah wong mimane mbambane tak entasi to Pak Lo. Lah ambune panggah gerih. Tapi panggah ndos ae kok nyil. Ndos piye to Pak Lo? Tak yo malah aku lah no. Wong le cerdas kaya ngene kok panggah ndos. Pahlawan ndos. Pahlawan tanpa tanda jasa ki ora ndos pinter ngono ki jenenge. Wis teko ki lho yo. Betul nanti kemudian yo. Seru lah wis teko. Lek badhe lobuh ning diparani kono mau. Ngono ki aku
Nek kene kok nilo yo arep tak ajak penting sirku. Aja mek penting ae. Paling pentingmu ya blok bol menyebul kuwi kok. Ora lho yu, aku ki mek gur genahne. Sirku ya arep tak ajak penting ngono lho. Ngene njajal deloken to yu menawa wonge turu ning omah. Kowe arep ngongkon aku kon ngungak bar dolo turu. Liyane, Bu. Kan ngongkon ora apa aku wae. Ya ora ngono lho yu. Ora ngono lho. Lah mosok ya aku arep ning kamarmu kan ya ora mungkin. Jene wani rono. Lho, ora lagi. Tak karanane. Kan ning endi? Lho, direne kon nginguk berdolo ke mau. Nginguk aja lek wani nginguk ah. Ya wani lho. Lho. Piye to yo? Wong diblesne kate malah ra krasa. Deluan jemae. Ini salah, ngono salah. Ngono kok bener. Nyatu ngrebut bojone wong mencari salah lho. Aku ki ora ngrebut yo. Cedek-cedek aku. Lah ora ngrebut apa iki runtang-runtung liyane karo bardolo ki ndak enak. Penggeanmu ki lho urusan bali desamu kae. Lha wis anak buahku lah boy. Sopo jane suarane kok gemerah men ki. Ya ora yo. Lah kok iki cemplok arep bulurah. Masakno iki cemplok wis bojo. Matur suwun mesti. Bardolo ki lho. Nyapa bardolo ki bojoku karo bojone Lulu. Lho, kok sampean to, Bu? Sampeyan wis suwi to? Aku ndak ngerti lek sampeyan wis ning kene, soalnya aku ning pawon. Wis rada kat mang lho, Bu. Iki lek karo wong liya nek lemes men. Ora lemes sing ngono lho, Yu. Maksud iki yo aja ngene to. Lah terus arep nyapa? Lah kok iki meng bisa berduaan karo yu cempluk sampean, Bu. Sing jelasne sapa yu? Sampean apa aku? Kontakku mogok. Lho, ning ndi? Di balik desa. Jenenge mogok iki ning dalan lho. Terus ning ben bulak-bulak kono ki aku ki wedi jadi kono enek bangsa sing ndak jelas terus enek ngenean ki liwat. Dadi aku ya bareng aku. Ya berarti Pak ya alhamdulillah to yu. Ndak alhamdulillah lah aku, ngono enek liyane pilih bareng liyane. Lah kan sujukno ki ya ndek enek liyane. Ngene iki Bulurah wis enek kebaikane lho yu. Lah iya. Lah iya. Ndak lah iya lah aku. Ya aku tak kenalane ya yu. Mungkin bulak-bulak ke mau. Kowe nulungi aku jarakmu ikhlas. Jane lek iso rukun ngene iki ya apik lho yu. Ndak apik aku liyane lek karo ngonoan kuwi. Asik. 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 Bulurah. Bupah. Yo cempluk mung sowan nang pentol sampean tokone meng. Ya tuh enak tenan oren pentolmu. Lha iya to, Bu. Piye to Ren maksude? Lah wis meneng ora ngerti kowe iki. Ren, aja ngenek-ngenek kowe. Aku ki ra seneng. Sik to, meng pentole sampean entek apa ora? Tak jane. Nah, iya. kuwi berarti seneng. Nah, Ya alhamdulillah nek ngono. Oh, Bu. Seneng beneran. Nggih. Jane lek nehno isik lho yo iki. Endi to Bu entek diborong kae mangok sak. Sijik papat aja mung entek. Tak aku ora tak dol. Padha lek sewakne. Wong pentol kok disewak-sewakne. Kaya enak-enak wae pentolmu. Ya mbok menawa gelem ya Ren. Lah iya. Ora bardolo apa ora? Ora bardolo apa ora? Nek kono lho Bu meng Karo unyil. karo unyil. Kono. Ya wis lah ki apamu. Wong bojone ning kene kok nakoni bardolo. Lho mengke tak tekoki jarene gak ngerti lho yo. Ngetek kae. Berarti lek tekok-tekokan jelas ya wargane lho yo. Kowe menengo, Bul, Ren. Menengo. Ya wis lak ngono Bu. Ren.
Nggih, Bu. Hati-hati ya, Bu. Kata Bu cek mandung sok ben nek ya, Bu ya. Siap. Nah, pentolmu ki enak lho. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak di lurah iki. Lha iya. Ayo. Ayo perhatian wargane. Ista gunggungan lurahmu kuwi panutan tenan. Gunggung ngopo to yu? Wong nancen apian tenan ya, Bu. Lha iya buktine lho yu, sampean lho tukokne pentol ya arep Lah nyari. yo. Aku lho ndarep. Lah kok entek? Kepeksa aku. Lah. Ora usah munafik lho yu. Wong le bulurane apik tenan gampang. Tapi nggono lek pentol saka lurah aku ki ndak doyan lho. Iki ora pentol ora kok komen lurah lho, kok mahku lho. Kok milin. Maksudnya sing nukokne lurah kuwi lho. Lah wis kasep yo. Sing nukokne dulurah. Iki. Apa? Meneng. Aja pangga omong ae. Maaf, Bu. Cek, Bu. Iya. Ayo Yo, wis goreng gere. Aja mek ngono ae. goreng. Enak tenan. Goreng. Lho, bulurah ki cetha lho yu, ngono meng. Lek ora cetha mosok miren karo kabel yo mbelani bulurah. Ta miren karo kabel karo awakmu. Belanono lurah kono lho. Aku ki ndak dibolori tak beni. Aku ki ora mbolo lurah lho yu, tapi kan yo eroh jejake bulurah ngono ki cetha, kan yo malih demen to. Kaya ngono ki cetha, cethane kok ngendi? Ngene pentol ngono ku nang lho yu. Halah wong pentol kok regane piro lho. Yo lek pentol iki regane reno-reno lho yu. Tapi aja didelok kok regane lho, deloken kok niate. Niat ae. Aku ki plek pentole bojoku ora tak dol. Iya jane. Iya jane. Lah sing dimaksud gerehmu ngopo to yu? Lah ya kuwi lho, ora wingil, ora miren, karo ora kabul, ngomong nih bab gereh. Oh, alah. Apa ya? Ya sekno bar iki tak rujakne. Insya apa? Timun harus semangka lah. Menjabamu aku ki ndak ada darah tinggi. Ya timbangannya sampean munjuk terus, ndak kelar aku. Timun semangka enak. Mbak motor gue sing penak ngono Pak Lo. Udah tuyung dek dadak nyapa. Ngene Pak Lo. Pokoke piye-piye yo aku pangkat dadi superhero sing kaya ning film-film kae. Iso nulungi wong akeh sak donya. Nan ya. Liyane ki dia enak temen aja kok. Wah, Ora nang. kuwi Pak Lo piye iku aku. Saya tau ngendek iku ya omong mek superhero kuwi. Enggak, aku arep nguyuh dulu Pak Lo ya. Bisamu ya superhero kan dia ini tak nyil. Iya lho Pak Lo, kaya dingi kae lho. Tapi seragammu ya aja resek ngono lho. Sembarang. Nyapa lho kok pedine kene iki? Bulurah. Ya biasa Bu, kebelet. Yalah ngene kebelet mbok yo golek nggen sing sepi apa piye iki kita andinge dalan ki lho. Iki wis sepi lek kebelet ning kene dibangun iki Pak Lo. Ya ora apa-apa lek gelem. Belum Pak Lo. Kamera nyantel Bu. Ya biasa aku ki ndelok-ndelok proyek ngalor ngidul. Proyek. Paling proyeknya ya kok. Paling proyekmu seji ta Bu? Yo ora yo panggah proyek pembangunan dalan ngono-ngono kuwi lho. Nan ye. Iya iya sih gitu.
Ya piye neh to Pak lo. Dikongkon aku ki wong kan wong manut to. Bu, rada minggir rene. Bu sampai diterak wong eman-eman sampean. Surungan to Nyil. Iki kok nyurung lho. Hop hop hop. Nah, ya nek ngene kok sampean ora ditabrak wong suket. Eman-eman sampean bret, mergo le mening kaya ngene. Nyapa ngat ngene iki. Nyapa piye lho? Ora sangat ngene. Aku ngomong mening ngono kok ya wis. Lho, ora omong lho, aku nyapur kadek meneng ngono kok ngene ngomong karo wong mesti kleru. Nganu Nyil, apa jenenge saiki kok proyek arep ganti? Ganti apa neh to, Bu? Proyek kok iso ganti iki. Ya ngurusi wong ra iso muni ngono lho. Sopo to, Bu? Ya sandingmu kuwi lho. Sampeyan to lho. Ya mbok muni. Gini aku muni ngono lho. Muni ora kadung. Malah sewot ngono. Ora lho, Bu. Saiki aku takon karo sampean. Iki serius lho. Teko apa lho Nyil? Sampean iki lek umbah-umbah. Sabune sampean apa sampean campuri gere? Iya lho Nyil kuwi umbah-umbah tre umumah tre. Nggih sabun sing wangi to, mosok nggih gere. Oh, berarti yo cempluke edian ane. Lho, kadek iso malah ngedan-ngedan cempluk iki piye waras apa ora jane? Ya waras ya, Pak lo. Ning yo kaya ngono kuwi kenyataane. Lah nyapa le emang? Anu, Bu. Lah yo cempluke lek umbah-umbah dicampuri gerih ambune sandangane. Mosok ya ambune ya gere. Wong mbah-mbah ki ambune ya wangi lho Nyil. Wi asine ki irungmu ki lho sing rusak ki. Aku ki nah, lek ngene iki wangi, Bu. Nah, ngene sampean yo wangi. Apa? Kecut. Kuwi lho, Bu. Lek nggone yo cempluk iki sing jelas ngene. Tambung sentuk. Langsung gerih. Tenan, Pak lo, tapi sing mambu ki khusus. Khusus piye? Khusus daleman tok. Liyane iki yo wangi lho, Pak lo. Bah, aku kok ndak teko mikir lek kuwi. Kok iso ngene? Wes Pak lo, aku timbang mikir kuwi budrek, aku tak mulai. Nang ndi mulai nang ndi? Iki sarapan nggone sampean kono to. Motorku gane no. Weh. Terus sampean arep nyandi. Daripada mlaku. Bareng ngenean ki. Iya arep jere ngecek proyek lho. Wah, proyek. Itu ora proyek pembangunan ini proyek musuh. Lek kowe jan pior men tenan kok. Nggir. Kenal Nyil. Angker larang lho kuwi iki. Lah iki ndi Pak lo? Pancalane pesneleng. Kuwi langsung gas nyil. Oh, langsung gas loh motor ini. Maklum aku belajar kuwi nek kabul. Karena nek sampean sing buat. Wis, assalamualaikum. Ngapa kok iso bisok-bisokne aku? Ya teryo meneng ae kok. Niku arep muni piye? Wah daripada kleru mangko lek mendingan meneng. Ya kan ya iso muni piye ngono. Nang kondi Tas motor yo cemplok. kok iso? Iso mengke iki yo cemploki motor iki macet ngono lho. Jagang motor nyuki lho. Kepanasan ireng jagang. Halah wis to bene. Ya, lah engko lek aku Vitamin ngene iki. ora vitamin, engko lek kepanasan jare aku sing kurang perhatian, sembarang kok ora bener musuh wong lanang karo wong wedok. Kandang jagang ngono. Jajal cerita nono kek. Piye iso awar jemplok lho Mas piye? Iya wis to. Wis mulai ngene Rita. Ya mengke iki cemplok ki moro-moro motornya macet ngono paling ngomong aku roh ya wis macet wae. Aku yo tas deloki proyek mengke. Terus Badan ku lek wong iki ngiyo apa goleki apa. Karena motornya rusak. Mosok bojone ora. ya terus piye? Ya terus tak barengi. Gelem. Ya mana ra gelem terus tak dendeni wong kesurupan terus nek kene akeh penghunine medi-medi terus mari ngono.
Melu aku bareng. Piye isa awakmu ya. Jenenge perjuangan, jaremu kon berjuang Iya. bareng. Iya. Saiki terus arep ndi? Yo arepe dolan serku. Ya wis ndang dolan. Lah ya iya lho. Lho. Jane ujung-ujunge ya ngono kuwi. Oleh ra gelem ya wis. Sik to. Niki ya termasuk perjuangan lho, iso ngluluhne cempluk wong aku pelan-pelan dina sik angel kok. Lah iya. Tapi alhamdulillah lho ya. Lah nang ngene, saiki sene mulih tarik jajal tarik. Jalan cempluk. Ya kok bener tambah nesu to wis. Lagi lulo kok iso ngene suneh. Tapi lek ora usaha, ora dijajal apa yo ngerti, yo lek ora nesu. Ya iya sih. Pak berangkat. Apa? Kok meneng ae? Bene. Aku kan yo bisu arepe. Aja ngono. Jak biyen ngono karepku ya. Ben lain daripada yang lain ngono. Iya sembarang. Jalan bisa tarik cemplok, malah kayak ngerti. Ya lilih tenan porong ngono. Kalau nesu berarti ya awakmu lebar ya. Alah wong bentinan ya wis mek nesansu ngono ae mbok ben. Lah mengke wis ora. Yo. Jane seragam sampean ki apik sing hijaban kae lho. Ora sing jintip ngono kuwi. Iya sesuk tak nggo sing japan. Bu Guru. Balik montor ta Pak Nyil? Iya, Bu. Wis ya, Bu. Loh, nyapa kok kesusu balik iki? Ndak leren to sekne? Beh, kesusu Bu aku selaan. Gek kesusu nyapa awakmu ki? Lah, iya cempluk ning ndi, Bu? Dicempluk wonge adus nyapa? Isin aku. Isinya apa lho? Ya isin, Bu. Biasa to Bu aku tak takok ya. Klambine sampean iki apa wangi? Iki klambine sampean wangi, Bu. Lah nek yu cemplukmu ngarep ngono to, Bu? Nek yu cempluk sing endi? Apa nek sing ndak wangi to Nyil? Ya sing dipepe lho, Bu. Nek sampean kambune wangi, sabune amprik. Lah nek yu cempluk mengke, sabune ambune kok gerih. Wis sing kok ambung sing endi? Sing ngesoran lho, Bu, sing cilik. Ngono lho, Bu. Mosok to Nyil? Padahal sabun karo sabune yu cempluk iki padha lho. Lah iya to, Bu, lek sabune padha ambune wangine prak yo ngene iki. Tapi nyatane tantas ngene maseng ngono lho, Bu. Bah, aku yo kaya ndak betah, Bu. Nyatu ya awakmu ki yang drunyam lho Nyil, mosok konoan yo kok ambungi. Aku ki ndak sengaja ngambung, Bu. Ngentaskan yo ngene to, Bu. Lah iki kita candak ngene langsung madel, Bu. Dia kan ndak percaya aku. Terus tak lho, iki ambune kok gerih ngene. Mulane permasalahannya kuwi Bu aku takok. Paling kene yu cempluk paling kuwi Nyil. Kayak yu cemplung dipepe ning kono lho, Bu. Rupane piye jale? Ping. Masa nek sampean? Uduk ya. Oh, berarti yo bener nek yu cempluk. Yo rada gede ngono Bu, ukurane mbuh pira kae. Ya jenenge konoan ki nek bendina digawe mesti molor Nyil. Walah. Molor to, Bu. Berarti nek sampean iki molor. Ya ora lah. Aku ora tukang moloran ngono, aku soalnya lek wis tak gawe pisan langsung tuku neh kok. Kadek gampang ngomong men gini to, Bu. Lah disuweki yo Nyil. Sopo lho sing nyuwek konoan? Ya bar dolot terus tukang nyuweki sapa nek wong kaya tukang ndak tahan kok. Belum. Disuweki. Ki piye lho Bu le nyuwek kenggone ning legit ngono. Nyapa to wong ya wis dadi bojone arepane nggone cepitono ki prek ya ora apa-apa. Iya ya Bu lek dadi bojone iki kono-kono. Weh terus. Wis ngene ya Bu. Aku tak nyuwun pamit arep ngopi. Lah nyapa lho sing ra ngopi ning kene ae. Alah Bu ngopi ning omah ndak enak, panggah enak jam-jamane ning warung. Mumpung sik ndek dhuwit.
Ya ben cemplok ae sing ngecamne. Ojo aku lek ora cempluk. Aku wedi tenan, Bu. Cepranya Bu, assalamualaikum. Nil. Piye to? Wong sing mambu kono aneh camne kopi kok wegah. Piye lho Unyil iki jane? Sekarang lerane tenang ibu. Iya Rin. Bawa tenang Unyil. Sipate apik kaya ngono kuwi ya, Bu ya. Iya to Rin, aku dhewe yo ora ngira ora nyangka lho Ren nek wingi sampe duwe inisiatif ngono kuwi. Tujuane piye aku ora ngedong, Bu. Ki sapa sing genah? Wis saiki buktine ya kaya ngono iki toto kabeh ngono. Mlane ban kowe ya malah kaya ngono ae malian. Berarti dia iki ya termasuk wong bijaksana. Ora kok bijaksana ku gek-gek daduk ngono sama kubul. Jadi mek gedaduke penak le nambakne. Lah terus Gaduk neh kan balik neh. Ngono lho. kok lek balik neh malah gak gelem ewang-ewang wong no. Engko sing ngatasi kan yo siji wisan. Wong ben ngono ae nek apa-apa di atas Unyil gitu. Jadi iki yo bener. Terus yo Nek ngopi beras kopi ndak marahi neng teng liyer bareng gak Rin? kowe oleh enekan kabeh, kulane itu bul-bul. Kula neng gitar ngono. Larang ibu. Dak. Murah ngene iki. Lah aku wis stoki pirang-pirang kerdus kok. Lho, entek ya. Ya kae buktine karek rong kerdus kayaan. Awame bengi bareng cacah rene iki. Enake tuh sak kerdus gembleh ya, Bu ya. Ngono ya kena. Ning ya aja lali, aja mek utang. Lah. Aku po tau utang to, Bul. Ya ora jane. Ndak nggowo sik ngene sok bayar lek entek ngono lho. Kuwi ngono jenenge padha ae nggawa karo utang kuwi. Ora lho lek utang Bul aku utang kopine anu. Kuwi njaluk berarti karo marepe. Ora njaluk lek entek tak bayari ngono lho, Bul. Kuwi nyaur nggowo jenenge ora utang. Yo lek nggowo tok yo aja to rene aku dhewe kulakne gawe dhuwit kok. Lah yo tak gowo terus mari ngono tak saur jenenge nyaur nggowo ora utang. Yo paham aku maksudmu ki. Yo paling tidak yo langsung lung dhuwit ngono to Ren. Tak rungokne kok jopo kok umeke jane nyapa to buduhan ki. Emang rasane apik kok Nyil. Kok wis teko kene Lek. Dolo nek iki dolo. Dolo ya tak tinggal karo sapa neh. Sopo? Biasane Ayo cempluk Bu Guru. Karo Kang Murji sing duwe kandang anyar. udu lho Bul, kok Kang Murji Yang rai lho Nyil. biasa bulurah. Wah. Lah wis sanggup iki. Jane nyapa lho sing kok udure iki apa lho? Kopi Brasku. Oh, kopi brasku to. Bul. Aku gak Arep utang kowe. ya ora ngono lho Bul, jenenge aku ki pahlawan. Ya digekne kopi to ah. Terus padahal mang teman Iya, aku Bul, enak. Jenenge Brasko ora enak pitu. dek iki wis kok omah ya Ren. Kok mau aku ki ndak mampir lho. Kok ngemper ngulehne motor langsung rene munggah. Lha salahmu ora mampirnya. Ora iso ngureni montor begitu maksudmu ngomong amat iki ndak genah to Nyil. Lah kok kono aku karo bos berdolo kan go motor bar bosku. Berarti Oh, emang dianmu dijak jemput motor kok. Cetukan bulurah wong katut motor kan go mulih. berarti dek rusak Ren. Nggo montor iki Nah iya. rangkul ngono. Kok gede apa bapak ning? Biahmu kuwi to, ora. Lah terus Piye kamu emang toh? gowo. Tak masak tumpake ngono lho, Bul. Nah, yo ngono to. Kok ngomong to. Yang raineh lho Nyil. Sorry ya, Ren. Camno to, Bul, biyo ngalah ngesakno aku. Sabar to kanten sembarang. Lang sakniku gak nang aku. Yo ngono wong sing bijaksana ngono lho karo kancane. Ya, Ren. Nek bijaksana rasah nek kene no, berarti. Lah ning ndi to, Lu Ren? dik sana. Gue sapa? Lah mau bijaksana, lain nek kene bijak sini. Alah maksudku kudu lho, Ren. Aku muman karo wong ndak mangan sekolahan yo yo emong to. Oh. Lah.
Jemplok ning kono. Ini cempluk yang baik hati dan tidak sombong, rajin menabung, cantik se-Indonesia Merdeka Raya. Nganu lho yo, berdelo ki kaya iki luwe. Terus sirku ki arep tak jak mangan sing enak-enak ngono lho yo. Ku mek manut lho, Blok. Wis to yu aman tenang. Pokok berdelo lek karo aku tak jamin kenyang dan bahagia. Sing kok jak metu wetek ki jane sapa ta? Berdelo lho yo. Bardolo ki apaku? Yo bojomu lho yo nyapa lho emang Lah wis ngerti lek Bardolo ki bojoku. Nyapa dadak kok jak metu barang ki? Lah berdelo yo gelem kok tak jak metu. Wis sing lanang ki yo ngetek ae padha ae. Wis ngerti lek bojone wis loro bingung. Kaya ning omah ra dimasakne panganan enak Anu lho, maksudnya walah. Sik to. Ngono ki wong loro padha karo nyulek ning mataku. Ngene iki taran apik-apik, ngetarane lek wong jujur. Ngono lho, Blok. Jujur arep ngenesne bojone siji. Iso ngenes. Iya lho. Lah yo. Ndak metu ritek ning omah wis tak masakne daging pal kae lho. Jadi kesel. Ndak usah kok pijet cerita Darah aku. tinggine kumat. Oh, terus mbok kira apa aku ki bojo tuwek gampang darahku tinggi ngene. Tapi tenan lho yo. Yo. Dan nesu-nesu. Kowe meneng wae timbang tak papras kok. Ngejak dolan, ngejak makan karo wong-wong liyane Bardolo ae lah aku. Lho sirku karo berdelo lho yo. Lha piye? Gelem. Sira karo aku, Blok. Lah iya terus kowe iki lho gelem apa ora dijak ngenean ki? Anut. Mulung wong kuwi rezeki. Ndak nulung lek kuwi iki. Lek nulung kuwi iki lek glundung tak jongore iki baru kok tulungi. Lek iki ke ora nulung kok. Lah wong dhek jek metu yo karo aku lho. Jane liyane karo Bardolo ndak kena to. Ndak kena yo. Kalau Joko ganteng sapa kejenenge? Sarimin, Kowe meneng wae. Burji. Iki wis neke lulu karo neke cempluk. Liyane ngono. Karone ate ndak tugas-tugas ate mek ruwet ngurusi bojone wong ae to. Iki Kowe barang padha ae. Kuwelat ta jenenge pamit dandakne motor kedhe kapan kae motorku panggah macet ae gara-gara kok dandakne. MG kok kelat. Kesel ya? Iciti. Aku wis apik-apik taren daripada aku terus metu kono ndak taren kuwi jenenge wong ndelak-ndelik. Ngene iki wong gentle. Nah, bener kuwi yo. Karena nyapo dadak taren bareng biasane blunus ae kok. Lah saiki sering dibudayakan taren ya awak ya, Bu. Ngono. Kowe kuwi wong lurah. Adik ndak duwe pendirian to bulurah yang terhormat. Wih nek kene lho nyapu to nek kono. Lah nyapa to wong iki bojone dhewe, muhrime dhewe kok. Lah karo awakmu ki apane? Kowe ya arep melu rono, kowe ning kene wae. Kalau urusan luluk karo, Ngapa? ya namanya apa jane? Nanti wae. Mbuh metu. Lah iya tak urusane. Yo, oke. Kita mau ngurusi Luluk ndak usah digoreng kowe ae mulai-mulai lho. Ora gampang mulai kae. Yo, engko sare ilang koyo keneh lho. Ndak Diku tak ewangi. ora usah diwangi. Ora sak manut yo ceplok pokok mesakne bubur luluk. Mesane lulu lho, Blok. Ya lho. Cuma lang kering kok sebelah ning ngono kok jaret to. Kae gondelane kae dicepot. Kae gondelane kae. Atau Ndak usah gondelane tak lek gandengan. iki digondeli ora? Tenan ya, Blok. Cuma musuh to, Blok. Darah tinggi, Blok. Semongko engko yuk, semongko. Semangka. Wong ki nek jatuh cinta jan rai gedek tenan no. Aku ngene iki butuh semangka tenan ndak kelar suwi-suwi.
Duh. Sampeyan kerep nendi lho, Mas? Biasane lek sore iki udan lho. Kok panggah kluyuran ae mesakne blurah lho. Aku ngenteni iki lho justru ngenteni iki. Iya, Bu, arepe golek maem. Samane suamu apa orang, Bu? Lah orang ayo lho pisan golek maem bareng. Wong telu ngono lho. Cempluk mek nesu wae. Lah mangkane iki mengaku kita blonjo. Blonjo kebutuhan makane ceplok wis ndak fokus mikir kebutuhan omah mergo mek dere dhuwur terus lho. Lah yo ayo lek wong telu golek mangan. Tapi masalahnya aku iki tas mangan. Sore-sore kok iso isik kluyuran wae ngene iki wis teko kono lho. Ben kowe iki ndak kudanan nang dalan. Wis kudu udan ning ngene. King pasti bani cempluk. Diabani piye lho, Bu? Biasa ngono kae lho, Bu, nesu-nesu. Aku taren. Taran piye? Yo cak metu kuwe. Malah tak kira lek taran rapi. Karo ceplok oleh apa ora? Ora oleh sih Iya le. lho, Bu. Lah terus kok panggah mukso ae? Daripada tak taren, ora yo anggur taren tapi ndak oleh bene. Delek iki padha ae lho, tapi ya setidaknya wis enek niat baik. Oh ndi ya kan mong. Tak omongi to, tas blonjo. Bedino iki penggaweanku mek ngerujak timun karo semangka terus. Nek mbok ndang sat-set ngono lho, ben ndak panggang ngerujak timun karo semangka, aku yo pengen ngerujak pelem barang lho. Leh, kuwi ora yo kono malahan. Masalahnya yo cempluk iki ndak kena tak omongi lho. Ndak mandi lah aku sing jelas nih. Ora ndang tengah-tengah iki sampean sini sapa kan. Lah wong bedino yo kok tinggaling ngluyu, remek sonjome lurah kok. Lah yo kene stres ngurusi yu cempluk kok cara lek pikiranku ndak stres ngono paling ya gelis lho. Alah aku lek bature ning omah ngono ngakon-ngakon, wong loro ora ngatasi. Ngono wayah ngomongne ora ndang dadi-dadi malah nyalahne kene. Empane kok ancen gah disalahne wong wedok. Lah ya. Jajar jual. Ngono lek umpama ndang duwe anak ya to cempluk suwibu momong ngono kan iku sijine mosok wong liyane serumbuk teko kabeh ngono akhire oh golekno batur ngono kan penak. Ora tak ngerti. Iya, Jen. Saiki nek aku lho sing stres lek panggang ngene terus radang-dang. Nyapa kok malah stres? Lah piye wong sampean penak-penak ning jaba ya to. Bersenang-senang karo Bu Lurah. Lah aku ning omah ngurusi malampir. Sik to, tekono wong jek urip lha aku senang-senang nyapa lho. Tekono lho wong seksine ya enek lho. Yo makan berdua. Terus nyapa kono. Begini ngono ki arep tak jak ngono sampean yo ora gelem. Lah masalah aku ki yo mesakne yo cempluk ngene engko lek ning omah dhewe. Engko lek wonge terus adegan berbahaya ngono. Enggak. Jane iki yo penak lho kan suwe ndang dile lho jan. Tapi kira tuh angel kok. Wih piye? Ya awakmu kuwi lho. Sik to ora ono lho biyen piye ngono genah udek contone yo seneng ngono kok. Bisa lho mbiyen ki aku mas aku ndak ngene nemen ae. Yo masih diseneni yo cempluk arepe di nabrak terus kae, tapi kan yo lumayan penak lah. Ayo lho lek no. Aku ndak melu aku kita semadang tenan lho. Tak gani mantel lah yo engko sanu udanan blurah lek sampean ngono ndak apa-apa lek blurah lho mesakne. Lah terus sampean kok lek kudalan piye, Bu? Lah wong omahku cedhek ngono kuwi kok. Tapi mantele elek, Bu. Apa lho, Bu? Mantele kresek. Soalnya sekali pakai. Lek sing berkali-kali pakai iki Tanganmu ya. lah piye? Lah lek berkali-kali pakai. Apa betah lek sekali pakai. Betah loro pangatasi. Lah iya. Ya sakne gendong budal ae. Kok budalan sakne blurah lho.
Kita senajan kita tambah tuh cemplok ae. Tajak turu hotel ke. Yang lain aku lek enek blurah. Nyapo? Yo kamar dhewe-dhewe awake sak kamar iki ben kamar dhewe ya. Ya mesakne to. Loh, malah kon ngancani iki. Ya ora mesti sik di blurah, kok jak sik terus kok ganti aku terus dicemplok ngono lho. Ndak jelas iki. Oke bener ah. Lah piye? Aku nono lho dodok tutupi barang. Iya. Ya sakno aku tak mau ngayu cemplok. Ya wis, atur nuwun ya. Sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik lho. Yo, kok gampang lek wis langsung dibuat ae, Bu. Hati-hati. Ya ngono lho. Iki cetha lho malahan. Ora kaya bojomu sing nom ki lho. Sing nom dhewe. Tuwek ngono. Tuwek iya tuwek. Yo aja ngono yo sabar ngono kae yo modalku pertama yo kae lho. Ya wis. Saiki ayo golek mangan aku selak luwe ya. Yo nyetir. Ya ngetiro lho bar. Masa wedok pengeter. Untung lho ra tiba. Arep mam apa iki? Sembarang. Kok semangat kang iso sembarang iki lho. Ya kan ya aku manut awakmu. Manut sing nyetir ngomong enggak ning ndi. Kok mangan itu. Iya sembarang. Oi. Lah kok mlongo aku ngengkak arep nyanyi to yo. Arepe labrak lurah lho. Aku mengro wonge nek ngarepe warunge kabul ngono berdua. Benirin kono-kono los baharepe polah piye ben sakarepe. Aku lho ora arep labrak lurah. Lah arepe nyandi. Aku lek kempiran gaplek aku Ren. Gaplek. Yo, Gaplek bingung. Mayu cemu akeh. masa enak Ren? Heeh. Sekilo pira ya? Lah lek kuwi ya tekokno wonge dhewe no aku ora bakul gaplek. Pentol mau tekoke aku paham. Jenenge takok ki lek ra ro ya wis, lek ro ya beneran ngono lho Ren. Lah ya tak duduhi, tapi lek detaile aku ya ora paham lho yo. Gitu sampean. Lah ya aku milik gaplek Ren. Nggih apa lho yo? Tinggi jaranan Ren. Gaplek iki yang dimasak karo lawan gereh nu kan enak. Gaplek iki Iya no. Aku ora tau maneh. urung. Wah pantesan ora pinter. Masa nak mang gaplek malah pinter iki? Jareke. Tak kira arepe nyangoni. Panggah nyangoni. Yo duitmu akeh terus ngono lek. Sepurane dhuwitku toh kabeh. Lah iya to. Duitmu akeh terus tak oleh belanja piro to yo. Kowe iki nyapo kok ngurusi belanjanane keluargaku ki. Urusana pentalmu dhewe kuwi lho ki idera kana nyapa wis dadak mundak-mandek barang ki. Lah wong aruh mantan bos lewat sendirian mosok ora oleh mandek. Kok bablas saya mau tarake sombong. Iya ya Rin, aku ya guyon jane. Lah iya. Tapi sik ta Rin. Aku sik panggah mikir unyil ki ngomong nih bloke gerah-gereh ki. Maksudnya piye ya? Aman heran to. Iya ora trimo heran aku ki bingung tanda tanya.
Lah aku ora heran kok yu. Sebabe sing ngentasi pemane sampean kuwi ya unyil. Terus jarine pemane sampean kuwi sabune mambu gerih. Wah, sing dimaksud unyil ki kuwi ta. Nah, Titeno nang unyil lek cetukan rata papras ora aturan.